Barang siapa yang memutus tali silaturahmi ora bakal iso ngambung swarga. Nggih ngoten to, Pak De. Aku teko. Iki bumi. Iki sapa sing ngomong ngono kuwi? Pak Marno. Pak Marno. Galake kaya ngono ya. Anu bareng bari itu nang warung ya. Terus piye nek mau nyauni? Wis makan kuwi kowe. Bareng wae. Lah bar kuwi. Kok ben dicoba-coba ni paten. Kok ben jaya. Anu patene. Suarane gede wae tenang. Warung tenang lho ciri-cirine kaya ngono kuwi. Tak tekon. Piye? Lah iki yo ketuan warung asli. Wah, terang yo kene iki prai kamu lombang karangin. Yo turunan kerajaan banget. Pimpinan kerangkeng ti ya kumi kok. Ayo, ayo, ayo. Widak nolen arena ngaku. Wong sing ayo gak iso apa. Dimot, bos, dimot. Rokokmu apa tau kenak. MLD. Lipik, lipik, lipik. Aku seneng pal gini-gini. Alhamdulillah. Aku ngumun karo keluargane Mas Pak Sujarno. Sumarno, Sumarno. Bapak Sumarno iki wong e ra umum nggih. Ora umum dong. Mereka nek cara nek kula nggepi iki ngugemi dawuh
Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora gelem memutus tali silaturahmi karo dulure. Nyatane dienene arisan ditekakne dulure kabeh sing saka Boyolali. Boyolali mos meriah. Meriah kali. Lah Pak Warno, ya Allah. Nek siji sing gak mening. Ya kok, karo anak metu. Ya kok. Ketoke goreng ilang wae. Kok teko kono nyapa wong adewe nek ora ya wis bingung irawon. Oh, mari aku rawon, rawon. Kerupuknya ya gede. Es teh yang medhot, es campur yang medhot. Lah iya to. Nek rawone ora nek sendok ae Pakde. Sendok ae lali le. Keri geng iki sakek gedepe sinoman kene. Wah aku ya karo Mbah Tung juga gredek aku. Gredek dong ya. Nek kok Mbah Tung saking boyo lali iki. Boyo lali. Yo Mbah Tung alhamdulillah. Salim iki apik loh Mas. Ngajeri situ wae loh Mas. Kaya ngono kuwi wong aku sing arep salim rono pertama. Ngapa? Tak pikir nek nyepot lejan ngono. Kira wae. Nek tibake benake kok ora kok benake batune entek ora. Tapi piantune sapi loh. Apik. Wonge nggih songkok. Songkok. Salate gak tau mogok. Dhisik temu ya bocah. Temu. Jam-jam. Batik. Bapak apa nek di otak atik. Saya temu ya budak iki. Menika nggae sandal slop. Sandal gedenge kuwi ya, Mas. Kok pun tau kok sandale slop. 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 Iki selawatan ora tau lali. Temu ya. Lope ini bosok Inggrisnya ini sayang. Nanti orang ini sayang keluarga, sayang dure. Ya makanya direka-reka ini atas-atas aku boyali rapuh wonten Gryo ini bapak. Sakit-sakit. Ya guyuk tok. Lah paling gak lagi yang nyambut gaya tutup no disik tok. Oke. Atraksi disik. Oke. Kok sakit-sakit. Mekki wis ora sami mikir duit ngono ki aku wis seneng lah kok iki nek digono bocah iki mikir duit kok ana dene bosok tak apa sih. Ya. Nek teko runo kuwi ora kan legend. Ditanggap ora dibayar ada budal kok. Yo teko runo ki nyapu wae to. Bola dhisik. Oke. Sing apik. Wah, San. Yo tak ae. Lah kok kon piye dermu? Kok kok apik le ya. Apik kok basa iki. Penting senyum le. Pola sik kok sing apik ngene. Leo le ae. Iki anggo irama lho ya. Ora kul ngawur. Elok kowe kok elok banget. Tete ole nang tuwa lusongo. Kamana songo wolu iki koyane kole. Dadi malah jebret mikisan kowe kok tak tambahi bolang dhewe. Ya tenangan. Kene rombong aku nek wong aku wis ora digape. Nyapa iki golek sing kene. Yo bare padha. Aku yo kene lho. Wo ngono, kula kali sekuat iki. Oke. Berarti bolamu ngono. Kowe boyo lali. Iya lho, Mas. Wis gumen, urip ngono. Nyanyi apa? Kon mesti susu ati. Lah nyapa lepas teko ngono kuwi. Menika ning kene iki ora umum, Pak Marno. Ya Pak Marno menika ngugemi gawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwi banyakmu lali banget. Ora kok lali kenging kecepetan dhe. Kayak iki. Nih ngomong. Iki guru untuk pental sing asing. Dewi. Lah ya Pak lek gak dhewe ning kene iki ya urun donga iso nyuntuk Pak Marno menika. Ya contoh nah. Ayat hulu. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
iki mesti mentone. Kowe lak dowo agama, kok sampe kaya lho. Durung arep lho. Aku jane apa dowo kuwi? Aku ngetone isin. Apa kowe ulama tok? Roh ora wae krungu ora. Ora lho. Ayat dahulu al jannati qati. Barang siapa yang memutus tali silaturahmi ora bakal iso ngambung swarga. Nggih ngoten to, Pak Dek? Nggih. Pak Marno iki lho dilane mantul kok 50. Hei, salam ya. Salam ojo 50. Genep tono. 75. Ya paling ndak kowe iki yo jaremu yo lulusan nganti pondok al Gontor. Al apa? Gontor tak apa. Al kon. Gontor ki loro lho, Mas. Aku Pak tenan. Gontor siji apa gontor loro? Lah siji ni Waraga, sing loro Mbak Iwangi, Bos. Mbak Iwangi. Endi lho, Mbak Iwangi? Kok kok kan gontor kowe. Aku asline ning gontor telu. Ning gontor kowe ki gontor telu. Gontor telu. Mbak Iwangi. Kuwi ya mon aku ditone karo sapane ora le batulan ngono. Lah wong batulane kok gogo. Dowone gak masa dodowo. Alhamdulillah mon. Lah kowe iki kok gur cukup. Tapi aku ora masa dowan iki. Dowo adate Ponorogo. Adate Ponorogo. Tutur bahasa iki apik. Wong boyo lali bendro. Pak sapa? Pak Marno. Pak Marno iki turunan karo asli. Asli sok. Aja dikira Ponorogo galak lagi. Karena ciri khasnya waro yang ngotong ini. Iya. Aku teko. Teko. Iki bumi. Ini siapa sih ngomong ngomong Pak Marno. Pak Marno. Nah, nah, ini kalau yang mana ya? Aku balik, kalau ini orang waro ya? Bener. Terus dia kayak mau nyawri. Terus makan buruk gue. Ngeri waro. Lepar kuit. Kok bener cuma-cuma di baten? Kok benjanya? Aku batennya. Suaranya gede. Iya, waro tenang. Waro tenang lah. Ciri-cirinya kau yang menepui Pak Teko nih. Iya. Yang ini yang ketemuan waro asli. Wah, iya apa nih? Bos. Terang joki ini perai kamu lo bangkar angin. Ya. Turunan kerajaan bangkar angin. Bangkar waro. Pak Teko nih. Oh, berarti waro ini rawat dikara macan ya? Sapa sih om? Sapa sih om? Kok malah cilik ya? Sapa sih om? Kowe iki ya akhir jeblas ngono kuwi. Berarti sing ngono kuwi ora nggur Pak Marno ta. Mas apa? Mas Heru to? Ya to nek dalan ya. Ya Mas Heru dia ingin telepon ki ya ngono kuwi kok. Lah bro. Ora tak kok iki kok main bodo. Nek kru dhewe ta ngono. Sek awal. Tanggal 24 kosong dong. Ya to. Iya kosong Mas Heru. Main ning gonku iki tak tok karo pungge. Tanggal 24 kosong. Tapi sing terakhir tak ngoten ya. Lah kuwi tak rungokne bola kok malah saya cilik. Tapi iki sambatan ya. Iki sambatan. Kuwi durung mung dhewe. Ora apa bakal Pak Marno. Lah Pak Marno kan di karo macan iki biasa. Berarti warna iki yo karo macan ora wedi. Sapa sing ngomong? Eh Mas Jero ngono ki Pak iki. Tolong mbak tenane. Terus tali silaturahmi, silaturahmi persaudaraan yang pas sedulurane Mbah Marno sak keluarga besar menika semakin rumaket. Rumaket rezekine lancar. Amin. Cara budhale ini ditumpangi bis. Bis. Bismillah. Bismillah. Arab budha bismillah. Muga-muga selamat teko Ponorogo. Bismillah mule. Muga-muga selamat saka mbuh lali. Oh ya ngono ya set. Pas ngono to. Kuwi aku no ngerti ae kanca. Iki nek ngene adewe dicepaki jate loro. Ya ya ya. Masih rugi nyetok ana. Oh yune ku wakil eh. Oh yune kata dililingi jatuh. Uang ngerak kini ini di blok. Mas Tommy kaya kok gak. Gue sanggar yang ngajak Pak Sih dong ngetok dong. Iya. Orang kaya Mas Yuk. Iya. Satu apa ya bro. Ayo dilanjut dong.